Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam dan tasyakuran pembangunan Masjid Jami' Baitul Muttaqin Desa Kecamatan Buaran, Kabupaten Pekalongan. Mas-mas banser yang di sini semuanya duduk saja, Mas. Lenggah mawon, lenggah mawon. Mas yang di situ duduk mawon, lenggah mawon. Yakinlah mereka datang pengen melihat wajahku, ora pengen delok raimu. Lenggah mawon, lenggah mawon. Bapak Ibu warga masyarakat Pekalongan rahimakumullah. Beli gorengan dapatnya duren. Hei kamu orang Pekalongan, kamu keren. Gitu. Alhamdulillahirrabbilalamin. 2 minggu lalu saya di Pekalongan, tapi dalam rangka multaqo ulama sufi sedunia. Kebetulan saya didhawuhi sama Abah Lutfi untuk menjadi wakil ketua panitia. Ketua panitianya Pak Prabowo, wakilnya Gus Miftah. Keren? Ya kan aku ganteng. Yang buka Pak Jokowi. Saya mau cerita behind scene peristiwa di balik acara itu. Betapa walinya Allah itu membuat sesuatu acara dengan begitu mudahnya. Ini suara sonya yang ke panggung kok rasanya gembrembeng ya. Kurang enak didengar. Tukang sonnya mana? Ayo Mas di pasca sing rene suarane ra penak Mas kaya cangkemmu. Heeh, ra penak. Sing ning kupingku kira enak, yang ke panggung. Cek cek. Testing. Cek, malah mati, malah mati. Tadi pas untuk nyanyi Alamatnya Anak Soleh tadi saya dengar dari jauh enak. Atau saya curiga jangan-jangan kamu makan ngaji nguyuh ora cewek. Ya, enggak cewek. Kita doakan sonnya menjadi son yang paling besar. Amin. Sa-RT. Jadi betapa kemudian orang yang dekat dengan Allah itu dikasih banyak kemudahan. Jadi awal mulanya halal bil halal kemarin bulan Syawal saya diperintah sama Abah untuk mau ido hasanah di acara halal bil halal Jatman. Ada yang rawuh? Di markas Kanju Sholawat. Selesai acara saya diajak ngaji Abah di kamarnya Mamah Salmah. Jadi yang masih saudara dengan saya itu Mamah Salmah. Karena mbahnya Mamah Salmah itu kebetulan masih sama dengan mbah saya. Jadi satu nasab. Jadi kalau Anda bertanya kenapa kok Gus Miftah itu dekat banget dengan Habib Lutfi, jawabannya itu. Nah, pas ngaji itu sedang rame-ramenya
orang memperdebatkan tes DNA nasab Habib. Yang saya dari awal tidak ikut-ikutan. Kalau saya meyakini bahwa dzurriyyah Kanjeng Nabi itu masih ada. Termasuk Habib Lutfi. Saya menjadi tersinggung, kenapa? Gara-gara pengajian cuman disuguh tisu tok. Kenapa nggak ada minumannya? Apakah ini tanda-tanda panitianya kere? Bocah hadroh cangkeme mangan bae. Kiai ini langka suguhan. Oh, sabar. Kiai diajari sabar karo jamaah. Niki bocah-bocah kanjeng selawatan niki. Nah, selesai acara ngaji itu ternyata pendapat saya tentang penghormatan kepada habaib itu menjadi viral. Salah satunya apa? Ketika saya sampaikan bagaimana akhlak kita kepada dzurriyyahnya Nabi. Yang saya pakai adalah pendapat dari Sayyid Abdullah Al-Haddad. Dan itu diaminkan sama Abah Lutfi. Artinya apa? Dibenarkan. Sayyid Abdullah Al-Haddad, beliau mengatakan begini, bagaimana posisi kita dengan dzurriyyahnya Kanjeng Nabi. Saya itu kan agak sedikit tersinggung, kenapa Bapak Ibu? Karena masih ada yang mempertanyakan DNA-nya Habib Lutfi. Saya tersinggung. Kalau kamu bertanya tentang nasabnya Habib ABC silakan. Tapi kalau bertanya tentang nasabnya Habib Lutfi, itu bukan lagi su'ul adab, tapi biadab. Bagaimana saya tidak mengatakan biadab? Habib Lutfi itu Rois Amjadman seumur hidup. Sekjen ulama sufi sedunia, pemimpinnya Habib Lutfi. Beliau one team press. Saya ingat betul ketika beliau mau dilantik sebagai Dewan Pertimbangan Presiden. Acara jam 2. Mau dilantik sama presiden, presiden sudah siap, Habib Lutfi baru datang jam 4. Presiden nunggu 2 jam, satu-satunya orang yang presiden nunggu dan presiden tidak marah. Kenapa? Karena presiden tahu kapasitas Habib Lutfi. Ini sama hanya ketika pembukaan Muktamar NU di Lampung, yang saya sama Habib Lutfi sempat konser bareng di Jakarta. Yang saya lelang belangkon saya terjual 900 juta. Waktu itu. Coba ibu-ibu bayangkan, belangkonnya saja 900 juta. Bagaimana dengan sarungnya? Apalagi ilmunya goblok isinya. Pak Jokowi sudah landing di Bandara Raden Intan jam 8:30. Habib Lutfi masih di rumah dinas wali kota Bandar Lampung belum mandi. Ayo, Bijal. Presidennya sudah datang, Abah Lutfi belum siap-siap. Gak ada yang berani matur sama Abah. Semuanya diam. Mamah Salma akhirnya bilang sama saya, "Le, sing wani ngomong awakmu." Akhirnya saya matur sama Abah, "Bah, Pak Presiden sudah datang, kok Abah belum mandi?" "Yo Le, tak adus ndisik." Presiden sudah datang baru mandi. Nah, akhirnya datang juga kopi dan degannya. Ya Pak, sawer matamu sawer. Urung-urung sawer. Bapaknya yang bawa minuman jasnya NU. Saya doakan masuk surga. Jasnya. Sebelum saya lanjutkan sekarang ini, konco-konco kanjeng selawat akan danili. Mungkin kalian yang sering mendampingi kiai-kiai ngaji. Kalau
Kapasitas Habib Lutfi pengajian, acara jam 9 datang rawuh jam 1 malam. Itu nggak akan ada orang protes. Atau ngundang Habib Lutfi mboten rawuh. Itu nggak akan ada yang protes. Karena semua orang tahu kapasitas Habib Lutfi. Yang menjadi problem itu sekarang apa Pak? Kiai-kiai muda NU banyak yang modelnya karepe kaya Habib Lutfi. Jadi kalau diundang ya ora teko ora apa-apa. Ya beda kelasmu karo Habib Lutfi goblok. Habib Lutfi diundang nggak rawuh. Kira-kira panitia wani ngrasani apa ora? Nggak berani. Betul Bu? Habib Lutfi datang jam 1 malam, kira-kira masih ditunggu apa enggak? Ditunggu. Lah beda karo dapurmu, Cuk. Beda. Makanya kadang-kadang saya juga aneh. Kiai-kiai muda karepe nyonto kaya Habib Lutfi. Kalau memang nggak bisa bilang saja nggak bisa. Betul Bu? Makanya saya itu pengajian mencoba tertib. Saya kemarin gara-gara multaqo itu pengajian di Blora malamnya terlambat dan digerobokan. Saya mendenda diri saya sendiri. Bagaimana caranya? Saya datang terlambat, panitianya tak sumbang masing-masing 3 juta untuk mendenda keterlambatan saya. Kenapa di sini saya tidak mendenda diri saya? Karena saya tidak terlambat. Saya sudah datang justru panitianya belum siap, belum baca Quran. Jangan bandingkan kapasitasmu dengan Habib Lutfi. Contoh begini, saya itu berulang kali setiap musim haji, setiap mau berangkat umroh, saya matur sama Abah. Abah, monggo tindak umroh. Kemarin sebelum berangkat haji saya membahas tentang multaqo sufi di kantornya Pak Prabowo. Besoknya saya berangkat haji. Monggo Bah tindak haji. Apa jawaban Habib Lutfi? Abah kuwile mangkat haji utawa umroh kuwi kudu nganggo undangane Kanjeng Nabi. Jadi lah mboten ditimbali Kanjeng Nabi ya mboten tindak. Lah awake dhewe kan mboten mangkat umroh utawa haji selama duwe duit iso mangkat haji. Kalau Abah Lutfi mboten. Lah aku kudu ngenteni undangane Kanjeng Nabi. Umpama ora diundang, duwite mending nggih sedekah. Mila jenengan pirsani. Setiap malam lebaran, berapa beras yang dibagi oleh Habib Lutfi? Minimal 200 ton. Jenengan piro? Lah Habib Lutfi bagi beras 200 ton, malah jenengan sibuk rebutan golek beras. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu. Biasanya jilbabe ireng. Sing jilbabe ijo insya Allah luweh nemen. Nah, saat itu saya ditanya tentang kenasapan Habib Lutfi. Ya saya jawab. Saya menggunakan dalilnya Sayyid Abdullah Al-Haddad. Wa ala kafatil muslimin ayyatakidu hubbahum wa mawaddatahum wa ayyuwakiruhum wa ayyuadimuhum bi ghairi huluwin wala sarafin. Niku pendapatnya Abdullah Al-Haddad. Bagaimana kita menghormati duriannya Kanjeng Nabi? Hendaknya setiap orang Islam menghormatinya, memuliakannya tanpa melampaui batas dan berlebih-lebihan. Saniki ngrasani Kanjeng Nabi. Jangankan kok Kanjeng Nabi, putune duriyae kaya Habib Lutfi. Wallah, kula ngrasake keramate Habib Lutfi. Sing sering kula matur, kula niku nderek Habib Lutfi wiwit tahun 2000. Maka kalau ada tamu tanya sama Habib Lutfi, "Bib, Gus Miftah nderek jenengan dari kapan?" Habib Lutfi jawabnya napa? Wis karatan. Aku lali. Saking suwene. Kula niku melu Habib Lutfi, kula nderekke sejak kula kere ra duwe apa-apa. Saya pernah punya uang 50.000 untuk stok beli susu anak saya. Itu saya bilang sama istri saya, "Beb,
Izin ya. Loh, aku kan romantis sejak miskin. Kamu tahu, istriku menulis namaku di HP-nya siapa? Abah Say. Wah. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Kalau ibu-ibu suaminya ditulis apa di HP-nya? Papa. Ora pantes yuyu. Bojone tukang becak kok papa. Apa ndek? Ya wong lanang ya kurang ajar. Bojone wis rabi selawe tahun. HP-ne jenenge sapa? Mak Lampir. Saya bilang sama istri saya mau sowan Abah Lutfi, atiku galau, susah, rantai duit ya bah. Lah kuwi nek 50.000 damel tumbas susu anake. Wis percaya karo aku. Golek berkah Pekalongan. Cek son. Sampai Pekalongan sore malam saya pulang. Ketemu orang alim tuh nyuwun sewu Pak, memandang saja sudah seneng. Soalnya apa? Orang-orang yang dekat dengan Allah itu wajahnya adem. Gak usah matur apa-apa, lihat wajahnya saja sudah ayem. Tapi hebatnya beliau apa? Setiap kali saya ketemu dari dulu saya miskin. Begitu saya masuk, beliau bilang, juragane teko. Jadi saya itu dipanggil juragan sejak saya miskin, Bu. Makanya ibu-ibu, kalau lihat anaknya pulang sekolah, coba itu afirmasi namanya. Ono calon presiden teko. Anaknya Dewi. Calon pengusaha sukses soleh teko. Jangan sampai anaknya mulih malah wong tuane bengok teko meneh gitu loh. Anaknya kok dirasani loh. Lo saya lihat ini insya Allah calon-calon orang sukses ini. Calon-calon penghuni surga. Pengen anaknya jadi dokter, dokternya teko. Itu namanya afirmasi. Itu namanya bukan angan-angan tapi harapan. Itu rojak bukan tulul amal. Kok gue pengen anakmu jadi tentara? Tentarane teko. Itu doa. Sama Habib Lutfi manggil saya, juragane teko. Padahal saya miskin. Begitu saya pulang di rumah, kacau. Kenapa? Anak saya nangis karena nggak bisa minum susu. Akhirnya apa yang terjadi malam itu? Saya rebutan susu sama anak saya. Gak bahaya tah? Hurra. Pelan-pelan Pak Sopir. Saya kira pelan-pelan Pak Sopir, ternyata pelan-pelan kamu memutuskan aku. Iya. Bakule es teh ki yo ngopo wira-wiri. Padine ming borong Gus, borong. Sabar. Bakul es teh itu harus optimis karena cepat atau lambat pasti cair. Lah wong dagang kok jerabing rene kabeh ki ngopo nglewati ndase wong-wong kuwi. Ku bakule Yakul yo melu-melu. Lah Bapak Ibu yang saya muliakan, mendekati Kanjeng Nabi kalau kita ngomong Maulidur Rasul, cara yang paling gampang itu adalah dengan memuliakan orang alim. Siapa itu? Ya para ulama. Apa meneh sing mambu getihe Kanjeng Nabi. Mila bocah-bocah kanjeng selawat ya Pak bersyukur le. Ora sampe mikir sangu. Santai kok tak sangoni kabeh. Sugih wong kiai ini Prabowo. Santai wae, tenang no pikirmu. Cah pira ta iki? 11 17 matamu 17 kilo. 11 kilo cuk, ngawur wae. Dumetawane dhuwit langsung nambah-nambah 17. Kan lumayan kok gitu ku sego apa Pekalongan ini jenenge? Sego megono. Sego sing paling murah. Kira regane le 2.000 lawe gori kere aku. Kalau kan biar kerungu pertama kali itu diajak kali Habib Idin. Ayo Gus, mangan sego khas dari Pekalongan. Megono, kok jenenge apik men. Kula mbayangke daging gede-gede ngoten. Iwakku wandel-kandel begitu tak buka. Ya Allah gori kere. Sak bungkus sego megono pira re? 2.000. Ya cah 11 berarti 50.000 turah.
Seret-seret. Nah, man akroma aliman fakot akromani. Barang siapa memuliakan orang alim, berarti dia memuliakan aku. Aku siapa, Bu? Nabi. Berarti lah jenengan pengen mulyake Kanjeng Nabi niku gampang. Endi ana pengajian jenengan rawuh, jenengan sowan. Berarti jenengan mulyake wong alim sing rawuh, padha karo jenengan mun mulyake Kanjeng Nabi. Kudune jenengan dadi wong Pekalongan niku bersyukur. Atine rada kacau, rada galau, andilau antara dilema dan galau. Sowan teng daleme Abah. Ora usah mikir ketemu apa ora, sing penting sowan. Ketemu niku bonus. Mboten kepanggih yo ora apa-apa. Wis penting tekan dalem. Rampung. Lho napa ning lak kula niku nyen beruntung. Kula niku dari sowan pertama kali wis iso mlebu kamare Abah. Dari pertama kali kula sowan pun dilebetke kamare Abah Lutfi. Mungkin wong sakmene mbane niki sing tau ndelok langsung Habib Lutfi mboten nganggo baju nggih namung kula. Dadi kula niku lak Abah nembe wungu nika nyuwun sewu cek mambu keringet nika kula rangkul biasa. Mergo nggih kula tresna tenan kali Abah. Nah, mulyake Kanjeng Nabi niku wasilahe mulyake ahli warise Kanjeng Nabi. Mila kula dak kelingan dawuhe Habib Lutfi niku napa? Kanjeng Nabi niku ibarat lampune. Iku lho pengajian Pekalongan mesti lampu disko ki maksudnya ya apa? Apa ngerti kiyaine Kiai Lontre aku ngono. Ngerti lak kiyaine Kiai begenggek. Kok dulu meneh kok ajeb. Kaya wingi kula teng Batang. Dalah kula ngaji niku dekat dengan lokalisasi penundan. Nah, niku ternyata ana 280 lonte, Pak. Nah, akhirnya kula kan ini, Mbak, lonte rahimakumullah. Ya ora kok nih. Purun mboten kula wenehi rukuh, purun Gus, tapi dienggo salat ya, aja dienggo lemek. Aku ya ngono ta. Akhirnya kula bagi mukena 280. 4 hari yang lalu kula ngaji teng klub malam sing kula viral teng Bose Bali. Mbak mau gak saya kasih mukena? Mau Gus, dienggo salat nggih. Akhirnya kula bagi mukena 200. Habib Lutfi niku gadah thariqah mbangun makame wali. Lak kula duwe thariqah bagi-bagi mukena untuk para wanita klub malam dan telembok. Cara Tegal, lah cara mriki napa? Lonte, napa niku lonte? Bar kelon tele-tele. Namanya kalau bahasa Indonesianya adalah PSK, perempuan suka kelon. Kelon. Kelonnya pakai ATM, alat tusuk manual. Tangkem. Lah gara-gara lampu disko panitiane goblok kaya panitia disko barang. Ya Allah, iki kopi apa-apa kok cangkire gedene kaya ngene. Gua ya cangkire papah mamah. Halah nyekleke saklare. Tegese napa? Jenengan ora bakal entuk kamulyane Kanjeng Nabi yen boten mulyake ahli warise. Ahli warise niku sinten? Al ulama alladzina hum warasatul anbiya. Lah ulama niku iso sangka kiai, iso sangka habib. Yang perlu kamu pahami, tidak semua habib itu jadi ulama, ngoten. Setuju mboten? Kula niku gadah kanca habib ya belas ra iso ngaji, tapi tetep kula ajeni. Soale napa? Piye-piye tasik duriyahe Kanjeng Nabi. Kula mboten ngajeni dia alim atau enggak. Oh, saniki ngaten mawon Kiai. Lah hitung-hitungan ngalim, jenengan ngundang Kiai, kudune sing jenengan undang niku mboten kula. Wong kula niku mboten ngalim. Mila zaman kula ceramah teng gereja, sing belani kula niku Abah Lutfi kalian Mbah Dimyati. Kula dinyek. Miftah goblok orang alim. Tak jawab, "Heeh tenan."
Neng aku goblok cangkemku payu, lah kowe ngalim cangkemmu ora payu. Saya dibilang ceramah kok di gereja, Miftah kafir. Saya jawab ora apa-apa, syahadat meneh. Sesuk siang nih Pak, kula diutus kali Abah Lutfi itu sowan Pak Prabowo di Kementerian Pertahanan dengan membawa 40 pendeta. Cangkemnya ngapa ya? Kenapa Mas? Mau beli es teh? Iki aku mulai pengajian sangka Buaran, mulai aku mesti tengeng kok madhep rene, rono, rene, kere. Mumet ndasku. Yang gone iki madhep ngene tok lak kepewe enak, nang dhuwur yo ngene barang kae. Kuwi malah ning jero kaya wong tahanan ya lho ya Allah. Ya sile selawatan dhisik aku tak ngopi. Aku bar buka poso dereng ngopi niku. Mau anak soleh meneh. Ayo engko tak sangoni, tak siapke duwite kene. Kiai sugih kok. Nah, kene sapa saya pengen tak tapok karo duit cangkeme kene. Apa Bu? Sawer. Sorry, kalau sama perempuan saya nggak pernah mau nyawer, maunya nafkahi. Iya. Lah jenengan wis tua-tua melu ngacung, kula Gus, kan kamu udah tua. Oh janda niki. Oh jenengan rondo. Lah kula kalian jenengan lah kula terancam modar, Bu. Sok keracunan. Susu kadaluarsa. Ngersake lagu napa? Oh, wis suwe ora Padang Bulan aku, ayo Padang Bulan. Wis suwe banget ra krungu lagu Padang Bulan. Muga-muga Padang Bulan dadi jariyae benjang Abah Lutfi, amin. Jadi aku tak ngopi lah kopi kurang teh, kowe ora kena mandek nyanyi ya. Ora. Tak siapke duit iki lho kene iki lho. Tenang wae. Ana duit apa ora yo? Loh, ora ana. Padang Gosek. Arep sangone semangat Padang Bulan. Awer sik, Gus. Capiro. 17 matamu. 17. Jiro lu patmo 6 tuwalu 9 10 11 12 13. Oh 17 e. Wah ya bangkrut ya aku. Jiro lu patmo 6 17 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Ya rupane sing paling elek sapa iki? Ngomongnya iki lho kurang ajar kan. Kok aja ngelek-ngelek wong elek mesake iki lho. Dia jangan ngomong jelek-jelek kan. Kan emang udah jelek. Sini kowe sing elek rene rupamu. Sakno. Mas itu namine? Aminuddin. Sik, kok miku dadi mambu ya. Awakmu ya rombongan Kanjeng Selawat. Alhamdulillah. Bagian apa we? Bagian apa? Pilot. Yo, pilot iki penerbang. Pesawat apa? Hadroh Airline. Di bojo rung? Lho, di bojo. Mending iki rupane elek ndek bojo. Daripada kowe ganteng nganggo sabun. Nah, gitu gue sego megono sak bakule. Kuwi randone ngopo ngadeg-ngadeg kuwi? Sabar ndo rondo. Ya Padang Bulan. Shallu ala Nabi Muhammad. Padang bulan, padang gele ake ojo podo turu sore. Kita critane kanggo sepo mangko sore. Padang bulan, padang moyore moyore. Bolane sing awe-awe. Gele ake ojo podo turu sore. Kita critane
ala Nabi Muhammad. Bagus. Nguntale sego megono ya apik. Ana nguntale larang. Kuwi mbah iki ngudak-ngadake ngopo iku? Kayak mbah sing mbah iku rene, sing tua mau. Mencolot. Mencolot, ora mencolot ora iso. Kamu mosok wong tua karo aku ngene iki. Gus, muah, muah. Kan aku zizi. Ser diangkat ser konene ser. Ser angkatan iki ser. Ora apa-apa wong tua. Duncalke. Nang ngodak-ngadek wae kok. Rondo ngerti wong ganteng rene simbah mriki. Mike diagem, Mbah. Oh lali rondo ki santi mik ding lali aku. Dureke mriki simbahe jumeneng mawon ampun lenggah. Iki inilah dia Marsanda. Oh saiki mesrani matane mesrani. Namine Mbah sinten? Sing jedak. Asa erek. Erek ki napa? Batuk lagi batuk. Oh serak. Oh lho kaya penyanyi yuyu. Serak. Sing cedak miki. Nggih. Namine sinten? Ibu Barokah. Ibu Barokah. Umure pinten? Umure mun kathah. Mun kan. Ya wira kata. Pinten? Umure sekitar 60 kali. Pinten? 60. Baru 60. Abalo itu 76. 62. Janda atau masih punya suami? Janda. Iya. Janda. Sikat. Cangkemnya sikat. Ya Allah. Ada gajah minumnya susu. Ibu Barokah ababe mambu. Iya betul. Pergi. Pekerjaannya nopo? Jadi buruh. Buruh. Buruh nopo? Ikut ya. Saniki teng dalem gadah tanggungan nopo? Anak, pun mboten. Mung urip sebatang kara. Maukah kamu saya nafkahi? Iya. Kamu suka sama aku ya? Niki namanya sinten? Pak Habib. Pak Habib ngarang wae Pak Habib. Ya bener ding, Habibur Rahman. Oh iya bener, ya bener. Ya es, Bu Barokah solawatan riyen mengke tak duit. Ya. Solawatan terserah. Nang aja padang bulan wis tuwa ora pantes. Padang bulan deh, ora pantes. Solawatan riyen tak duit. Terserah, solawat nopo? Salatu wassalamu ala taha rasulillah. Salatu wassalamu ala yasin habibillah. Nabi bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. 100.000, lak pengen 200.000 sepisan meneh selawat Nabi. Ngopo meneh? Ya saiki sing nom kae rene sing nom kae. Kacamatia kamu sini. Setelah yang tua, inilah dia versi mudanya. Ya. Ayo Banjar gendong Manira. Ayo modar ya ya. Ana wong ngajuk disoroti lampu mataku iki lho. Nih. Ya Allah lembune ya Allah. Tombo ngantuk. Pi Banjar diuncalke suara. Ora wani, ora wani. Antemi bojone. Cangkem melak 6.500 kurang ajar iki. Lah wong aku ngajuk di santri ngene iki lho. Ngene iki mau. Ngene ngopo cah iki kene jenenge sapa? Ya Allah. Saawak kok weteng kabeh.
Namanya sinten? Hikmah, Bah. Siapa? Hikmah. Ikma. Iya. Ikma. Ikma siapa namanya? Hikmawati. Hikmawati. Suaminya mana? Pengajian enggak? Enggak datang. Oh enggak datang. Suaminya enggak datang aman-aman. Justru yang enggak aman aku. Aku bisa diperkosa. Olah bocah-bocah. Di sapa mah pangkumbulan ora mungkin diperkosa. Ora diperkosa bae mapan. Ibu rumah tangga. Iya, Bah. Umurnya berapa? 32. 32. STNK. Setengah tua yang kenceng. Iya. Lah, Bu Barokah wau STMM. Setengah tua meh modar. Wes gini wae, iki baru kemerdekaan. Dulu masa kecil saya itu apal dengan nama-nama menteri, nama-nama pejabat, nama-nama pahlawan. Sebutkan 3 nama menteri kabinet Bapak Joko Widodo. Ya, bentar aku ayo. 1. Erick Thohir. Erick Thohir, menteri apa Erick Thohir? Menteri BUMN, betul. Gua tak omongke Mas Erik iki lho, disenengi karo rondoke ora ding ora. 1 Mas Erik Thohir BUMN. 2. Zulkifli Hasan. Menteri apa Zulkifli Hasan? Menteri Perdagangan. 3. Pak Prabowo. Oh, menteri apa? Pertahanan. Grogi, Bah. Dari seluruh menteri yang ada yang kamu idolakan siapa? Pak Prabowo. Lah kenapa? Karena Pak Prabowo itu gigih. Gigih. Ya, Terus? terus semangat. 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 Yang ketiga, Apa? karena hadir di pondok pesantren ora ajinya Abah. Ih, iki malah ngono. Saya penggemarnya Abah. Kamu penggemarnya aku, modar ya aku modar. Mulai. Aku wedi kiai. Kok gegek mulai aku meteng iki. Ya kamu sekarang sholawatan kayak Mbah Barokah. Terserah. Shallu ala Nabi Muhammad. Alih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa lana wa jami'a masayyidina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. صلوا على النبي محمد. Alih. Guys. Kira? Dikasih berapa? 500. Ya di pondok ya wis 500. Siji, loro, telu, papat, 5. Ya 500 penggemar Pak Prabowo. Ya makasih ya. Alah foto barang. Ayo cepetan. Ya, ada Sali meneh. Ye, Barokah pengen sih.
bojone teko modar. Ya Allah. Niki wae acarane apa ta, Pak? Peresmian masjid nggih. Ya ora bisa kan rika lanang. Abah diminta meresmikan secara simbolis Masjid Jamiatul Baitul Mutakin. Oh menaranya, sindripnya kan apanya? Menaranya apa masjidnya? Oh, mungkin ini karena mau pamer menara atau gimana? Sampai menarane gawagah masjidnya rana jamaah awas. Diyepuk ndase tak mire pokoknya. Sopo tak mire? Haji Imron. Halo Ji. Ya Ji, wis 100.000 Ji ngijimat Ji. Akeh men. Haji ya. Sanggumu piro Ji? Ya, ora apa-apa Ji, santai aja Ji. Kowe ra nyangoni aku ya ora apa-apa Ji. Paling lapor ke kantor polisi. Dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, menara Masjid Jami' Baitul Mutakin saya resmikan. Wis. Malah kaya menteri. Kemarin pas multaqo ulama itu kan saya duduk sama Abah Lutfi sama Pak Prabowo nunggu Pak Jokowi hadir. Wah. Mau ngono kuwi tok. Sing resmeke Miftah malah kaya menteri. Saya kemarin kan pas nunggu Pak Jokowi itu datang, saya duduk dengan wes. Bisik. Melihat petasan, menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Kalau di depannya nggak apa-apa. Haram hukumnya cowok Jawa Tengah menikah dengan Muslim soleh Jawa Barat, nggak boleh, nggak boleh. Ya sing solehah ya. Kayak kemarin santri saya bilang, bah saya mau menikahi anak sekolah, boleh apa enggak? Nggak boleh. Terus pripun bah? Nunggu pulang. Cah sekolah dirapi. Dia ngenteni mulai lah. Yes. Jadi bilang nunggu Pak Jokowi itu Pak. Itu Pak Jokowi kemarin terlambat sekitar 30 menit. Harusnya beliau hadir jam 11. Nah, saya, Pak Prabowo, Habib Lutfi sebagai panitia penyelenggara. Pak Prabowo ngendikan ini, ngomong peresmian itu loh. Besok kalau saya jadi presiden, Gus Miftah jadi menteri agama ya. Saya jawab, mboten usah Pak. Gak pantas Miftah kok jadi menteri agama. Lah aku jadi menteri agama, sing seneng Masjid Jami' Baitul Mutakin. Ngundang aku njaluknya gratisan terus. Kan jura pantas menteri kok amplopan. Yes. Kalau rasa jadi menteri, di Miftah wae nggih. Men iso ngaji ngalor ngidul ning pucuk gunung, suguhane kopi sangit wis trimo. Duite dirampok barokah. Ngono kuwi cek jawab Pak piye? Oke sing kae mau niku ora ngajar to iki. Wis tua tak santet kapok kowe. Wis lanjut ngaji lanjut. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, bagian dari memuliakan orang alim itu apa? Kalau wangsuli wong nggih.
ulama itu bisa terdiri dari kiai, bisa terdiri dari habaib. Tidak semua habaib itu menjadi ulama. Boten kabeh. Lah saniki golek ulama sekaliber nuwun sewu, golek habib yang mempunyai pengetahuan sekaliber Habib Lutfi, ya jarang. Nggak angel. Lah, saya itu memandang begini, kenapa kok semua orang itu lah nyawang Habib Lutfi niku kok seneng? Lah Maulidur Rasul awake dhewe yang ngrasani Kanjeng Nabi karo duriyae lah, ngrasani sing apik. Soale miturut Imam Al-Ghazali, yang namanya ulama itu karakternya harusnya adalah alladzina yang duruna ilal ummah bi aini rahmah. Yang namanya kiai itu memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Jajal. Ora ana Pak, wong niku ketemu piantun kados Habib Lutfi mboten seneng niku mboten jarang. Contoh wingi, apa kali sing teko Thailand biksu-biksu wingi nih kok. Sowan Abah. Ya seneng. Padahal beda agama. Kalau boleh jujur saya cerita, yang sebenarnya diminta ceramah di gereja Penjaringan Jakarta Utara yang saya viral waktu itu sebenarnya yang diminta untuk memberikan ceramah Habib Lutfi. Tapi Abah mboten saged. Akhirnya jemaat gereja ditakoni, pengen ngundang sopo tokoh Islam yang diminta ceramah di acara peresmian gereja. Akhirnya 100% jemaat jawab Gus Miftah. Lah kula pas diseneni oleh tiang-tiang niku, Habib Lutfi telepon kula. Teng daleme Abah itu ada sahur bersama, nggak ada buka bersama. Onone sahur bersama le. Mila lak sahur, Beb Idin sak keluargane sak anak bojone, Beb Husen sak anak bojone mesti sahure teng daleme Abah. Ora ana istilah buka puasa, onone sahur bersama. Ora ana buka puasa bersama. Soale Habib Lutfi niku nyuwun sewu, sahur kalih bukane dadi siji. Jenengan kira-kira kuat napa mboten? Kuat napa mboten? Habib Lutfi niku bukane dibarengke karo sahure. Dadi menawi maghrib niku namung batalke ngopi kalih udut. Mungkin bukane kapan? Ngenteni sahur bareng karo anak putune. Itu salah satu karakter-karakter yang saya pahami dari beliau. Kemudian rahasia sehatnya Habib Lutfi. Niku nyuwun sewu napa? Beliau setelah makan tidak langsung minum, nunggu minimal 30 menit. Jajal cangkem membuaran. Mangan titik glegek, jelek, jelek. Apa meneh megono nganggo sambel. Mila 76 tahun yuswane Abah sampai hari ini masih bisa makan daging kambing dengan nikmat. Padahal biasanya wong tua-tua niku ra iso mangan daging kambing. Abah Lutfi sampai hari ini kalau dahar pasti ada suguhan daging kambing. Ternyata daging kambing niku penyakitnya mung siji. Penyakit mah. Jadi lah mangan daging kambing penyakitnya muncul. Mamah. Apa Bu? Makan daging kambing darah tinggi. Iya, betul. Jadi begitu mangan sate ning warung ditagih kon bayar, darah tinggi. Jenengan pirsa mboten to acara-acara bocah niki Kanjeng Selawat lak Maulid Akbar. Abah niku mbleh wedhus pinten tak takon? Wong Pekalongan jawaban. Kalau Maulid Akbar di Kanjeng Selawat cah Banjar ngerti lho cah Ansori. Abah Lutfi itu motong kambing berapa? Minimal 1.400 kambing. Bahkan yang terakhir itu motong 2.000 kambing. Ayo. Pertanyaannya, Masjid Baitul Mutakin nyumbang piro? Jenengan pirsa, Abah Lutfi gawe acara multaqo ulama dunia niku nyuwun sewu. Nggih nukokke tiket ulama-ulama 38 negara. Sak sangune, sak hotele, sak penyelenggaraane, kira-kira entek duit pinten? Tahu sambat kalian jenengan? Ora. Kemarin kula ngitung wong kula wakil ketua panitiane, Abah itu menghabiskan uangnya sebanyak 20 miliar.
nggih mbangun masjid sak menorone turah. Ning Buaran mbangun menara urunan. Sing ora urunan sapa? Bu Barokah. Yo ora apa-apa wong 250.000 ora apa-apa. Maksud saya apa? Kenapa saya berbicara beliau? Cara memuliakan Kanjeng Nabi yang paling gampang itu memuliakan ahli warisnya. Seneng karo kiai, ngoten mawon lho, maksud kula niku. Umpama kiai niku beda-beda ya lumrah. Coba pas kula teng gereja niku Pak, kula ditelepon sama Abah. Le sahur ning Pekalongan ya. Sendika dawuh, Mbah. Kan waktu itu pas rodok Covid kali. Banyak disekat nih kok. Kula akhirnya dari Jakarta sowan teng Pekalongan numpak mobil polisi. Sampai Brebes nyuwun sewu wis adan nyuwun sewu wis meh imsak. Akhirnya kula sahur teng Brebes. Kula telepon Mama, "Mah, saya belum nyampe Pekalongan. Kowe nang dile teng rest area Brebes." Ya wis pokoke dinteni karo Abah. Subuh kula sowan Habib Lutfi nembe wirid. Niki sing jenengan mau Pekalongan mungkin mboten pirsa. Habib Lutfi niku menawi wirid, lak kula tasbih mung cilik tok isine mung 100. Tengah jenge Abah niku ada berpuluh-puluh tasbih, sak tasbih iki isine 1000 le. Apa iki jenenge? Bijine tasbih iki 1000. Jajal. Ngerti kula sowan dipending. Oh, kowe teko le? Nggih, Bah. Lah kula matur, Bah. Jenengan niku amale kathah, pahalane kathah. Mursid thariqah sak donya. Jatman. Kok wirite tak sek kathah men ki napa to, Bah? Jawabnya Habib Lutfi napa? Le, abahmu ki mursid. Kenapa abah wiridnya banyak? Untuk nambeli wirite jamaah sing kurang. Untuk nambal wiridnya jamaah yang kosong, yang mereka kurang wirid. Awake dhewe niki wirite kurang, sing nambeli sinten? Habib Lutfi. Jajal. Menawi wiritan subuh nganti jam 10 isuk. Niku nembe rampung. Mungkin bar jam 10 nembe sare, jam 2 pun tangi nampa tamu. Itu kula yaumin menawi teng Pekalongan. Kira-kira awake dhewe kuat napa mboten? Ora. Maksud kula napa? Kita itu bersyukur, Pak. Tinggal ning Pekalongan niku syukur. Mila lak kula mengenal Pekalongan itu bukan sebagai kota batik. Tapi kotane ulama. Lah awake dhewe kudu bangga. Sekelas Habib Lutfi mawon sampeyan goblok kaya kula ditampa. Karena apa? Pandangan beliau kepada semua orang adalah bi'ainir rahmah, dengan kacamata kasih sayang. Zaman kula mbiyen dibully gara-gara kula ngaji teng kafe. Habib Lutfi mbelani kula napa? Miftah kuwi bengkel. Sing jenenge wong bengkel, ya pakaiane kadang-kadang kotor. Awake kadang-kadang kotor kena gemuk. Mila napa lak kula jadi kebiasaan sakniki nganggo kacamata ireng. Sing rondo-rondo mesti bengok, "Buka, Gus." Ora. Emangnya aku cowok apaan? Niki kebiasaan kula ngaji teng kafe, karena teng kafe niku lampune padang nyorot mata kula. Dadi kula blereng. Mila kula nganggo kacamata. Suwe-suwe ternyata jadi pelindung. Pelindung napa? Dari indahnya para purel, subhanallah. Makanya untuk mengurangi kenikmatan itu saya tutup dengan kacamata hitam. Supaya apa? Kalau ngelirik tidak kelihatan. Ning kene sing dilirik barokah. Rondo expired. Nah, ternyata untuk mencintai orang alim ini Pak butuh sarana. Salah satu sarana apa? Masjid. Lah mila jenengan tak ceritani, niki dawuhe Abah nih. Lak sesuk jenengan duwe kesempatan teng Madinah. Kula dongae kan kula sering haji. Bapak Ibu semua yang hadir saya doakan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Untuk ziarah Makkah Madinah. Cangkemmu kesusu wae kok.
Sesuk ya bocah hadroh iki lho. Wis yakin le. Kaya aku ingin delok ning postinganku Instagram terakhir. Aku mbudalke umroh wong 22. Salah sejine napa? Mak preman, mantan maling, mantan perampok dari gerobokan. Sak kampung iki sini maling le. Lah mereka mau berhenti maling kalau Gus Miftah hadir di desa itu untuk memberikan pengajian. Lah sing ngundang kula niku ketuane maling. Jadi maling ki yo duwe ketua. Niku gaweane ngerampok, gaweane maling, karepe pengen mati terus, Pak. Supaya dia cepet mati niku pripun? Ngantemi wong men dikeroyok mati. Ternyata wong yo ora mati-mati. Lah niku ngomong ngeten, kalau Gus Miftah, kalau Abah Miftah mau ke sana, kita semuanya berhenti jadi maling. Kita mau sholat. Mari kula takoni. Awakmu pengen tobat? Kula pengen tobat. Lah jenengan tindak mriko. Kowe pengen apa saiki? Kula pengen umroh. Akhirnya kula matur, kowe tak umrohke tapi tobat tenanan. Nggih. Kowe budal umroh karo aku, tak bayari. Nangis, Pak. Preman yang bertahun-tahun jadi maling, awake gede, nangis kula umroh. Delok mang delok teng postingan Instagram kula. Lah, kula iki bangsa-bangsa ngoten niku sabar. Soalnya sapa? Sing ndongake kula kelas wali kaya Habib Lutfi. Abah niku mboten mandek mate kae kula. Maka ketika saya dulu dibully gara-gara kula ngaji teng kafe, dilokke kalih sok kiai teng TV niku. Ngomong ngeten, apa yang dilakukan Miftah itu memalukan. Ngaji kok di klub malam di lokalisasi itu menjual agamanya Allah. Aku langsung ngulus dodone bojoku. Ya Allah. Kok wong iki cangkeme atos semen aku. Kuwi daripada tiba nyo nggih vokalise kuwi. Bagi caloro kuwi. Masa Pak Kiai kok nulis kertasnya cilik men, tak kayak duit Pak Kiai, masa kowe. Nulis kok kertasnya cilik. Khusus Pak Kiai tak wenehi $100 Singapura, $1.200.000 iki. Bapak ini ki sae, ben temu-temu pengajian ketemu kula mesti nulis. Ana wong sakmene sing nulis, ora ana. Wong Pak Kiai niki lho. Nah, rezekine jenengan Pak Kiai. Jenengan ora kaget nyekel dolar. Boten. Tenang duitku jek akeh iki lho. Wah. Kiai sugih kok. Kiai ini sapa? Lonte cangkeme iki lho. Prabowo goblok malah kiai ini lonte. Ya banser kayak duit gitu ngerokokno banser. Bangkrut aku. Nah, perwakilan Banser ndi? Oh, sejuta. Rene, provose kuwi. Alah ngaji kok dirampok ta ya Allah, ya Allah. Untung aku kiai sugih. Nyekel mikir dhisik tak takoni Banser iki. Kene ser. Kok aku sumuk banget. Jakal niki ser dulur kuwi. Namine sinten? Namine Muhammad Nuruddin. Muhammad Nuruddin, cahaya agama. Cahaya ki padang kok raimu peteng to, Din. Panasan ben dinten, Gus. Oh, utange oke. Oke, dadi Banser pirang tahun? Kirang langkung 6 tahun. 6 tahun. Kowe tak kandhani yo le Banser yo. Lah ngaman kiai iki sing apik. Lagi mau apik, aku pengen ngaji, Pak. Yang Jawa Tengah mbuh ngendi. Ngaman kayak kiai ini kudune sing diamanke jamaah, malah sing diamanke aku. Dipiting ndasku ngene iki lho. Ayo Gus, ayo ngene iki. Lah, kaya aku ki maling aku ngono. Dengung enak iki. Tak amanke Gus, tak amanke. Dancuk aku ngono. Dengung enak iki lho. Iki mulai pengajian iso modar iki aku ngono. Malah sikilku remuk didak-idak karo sepatune Banser aku ngono. Terima kasih Banser. Pokoknya Banser I love you full. Kowe tak kei sejuta gitu karo kanca-kancamu, syaratnya siji. Maca Pancasila. Banser rapal Pancasila. Ayo, sebentar. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Ora usah kesusu, Cok. Ngono wae to, kaget aku. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan dan kekuatan perwakilan. Kuwale. Tak aja loh, Din. Si alon-alon bro, alon-alon. 4. 5. 4 salah kok 5, tak ajar ya, Din. 4. Kerakyatan yang dipimpin. Mau tegas saiki. 4. Kerakyatan yang dipimpin
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan permusyawaratan kebijaksanaan dhisik. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ulangi. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan. Propose tak ajar lagi kok. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Apa? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bahasan apal ngegas sangka Nurdin iki jan. Nervous Gus. Oh nervous. Pertanyaannya bukan itu. Burung Garuda kan lanang apa wedok? Dereng tangklek Gus. Lanang kan burung goblok. Oh nggih. Yes, Banser gitu kerokok 1 juta. Nurdin tak tambahin nggih kowe 100 nyo. Matur suwun Gus. Wes. Masih Din. Semangat Banser. Rasa selfie lanang kok. Matur suwun. Nah, ya wis kan lagi minggat. Allah. Kiai kok sugih men ya Allah, duit baik. Ayo selawatan dhisik yo. Ayo. Bapak NU Ibu Mus Limet. Sing banter ngopo ora tenanan. Aku sing kesel bengok-bengok kene Limet. Tulangi. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adewataya tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa rahmat yu rekat sing iki banter salah tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa ngeyel berkat. Ayo lampune flash diuripke yo ben kita meriah yo. Lampune pateni, lara iso tak mirip pateni. Ayo. Ayo flashnya dihidupkan ben kita meriah. Paku halaman malam hari ini. Apa? Paku bulan anggal temen. Paku halaman. Ayo lampune pateni lampune. Bisa rawi, lara gebuk kowe sik tak pateni dhisik alon-alon. Anu kabeh diurip pateni sing diuripke lampu disko wae ya apik iya ya. Ayo sing kono malah sing kene. Kae pateni. Lah lampune mati lah bakule es teh iso dirampok. Apane? Ayo dhisik ayo. Ora usah mati apa iki? Ayo lampunya dihidupkan plus HP-nya yang kono ki ndi? Kidul apa kulon kono? Mereka ki kulon iki madhep pundi? Ngulon yo yu. Iki ki sing mendas. Oh iya, Ding. Berarti sing mendasku iki. Ayo semuanya diangkat. Ayo men kita meriah. Sebelah sana. Kulon. Sing kulon aja kalah karo sing ngetan. Ayo sing kidul aja kalah karo sing kulon. Semuanya diangkat. Digerakkan ke arah kiri masing-masing. Ayo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Alhamdulillah. Lampunya mati, pengajian selesai. Lo baniki langsung ke Jakarta soalnya. Cok ketemu kali pendeta. Jadi konco pendeta ini, Gus Miftah tuh kayak Yesus, kenapa rambutnya sama-sama gondrong, cangkemnya. Kayak Yesus. Zeus. Tidak apa-apa. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada roti dimakan gajah. Gus Miftah ngaji dirampok Bu Barokah. Cangkeme ora ikhlas to. Kalau critake sing Kanjeng Nabi niku. Ada istilah Ahlus Sufah. Ahlus Sufah itu awalnya adalah para sahabat Nabi yang tidur di emperan Masjid Nabawi dalam rangka menunggu keluarnya Kanjeng Nabi dari dalamnya. Mila kula wau sing matur babakan umroh napa le? Lak sesuk kuwi ditakdir mlebu ning Masjid Madinah. Sing jenenge Raudhah niku napa to? Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Yang namanya Raudhah itu adalah antara rumahku sampai mimbarku. Kata Nabi itu adalah merupakan taman-taman surga. Lah, daleme Kanjeng Nabi niku sakniki dadi makame Kanjeng Nabi. Lah jenengan mlebu teng Raudhah itu ada gang antara makam Kanjeng Nabi dengan Raudhah. Niku ana gang jaraknya sekitar 1 meter. Kula mbiyen didhawuhi kali guru-guru kula, kowe lak iso le salat ning gang kuwi mau. Biasanya isinya askar polisi-polisi Arab. Lah kula takon, ada apa dengan tempat itu? Karena tempat itu dulu tempat di mana para sahabat menunggu keluarnya Kanjeng Nabi dari rumahnya. Men kowe ngrasake berkahe Ahlus Sufah. Maksud kula napa? Berarti dulu masjid itu tidak hanya fungsinya sebagai pusat ibadah, tapi juga sebagai pusat pendidikan Islam. Lah mila cah nom-nom pakumbulan supaya akhlake kuwi tertata dengan baik, awak mule aja adoh-adoh sangka masjid. Lah niki tugase Pak Takmir. Piye carane bocah-bocah nom seneng nang masjid? Kula wenehi cara. Salah sijine napa? Masjide dipasang wifi gratis. Loh. Setuju apa ora? Lah kula setuju, Pak. Aja negatif dhisik kali wifi. Toh bayare larang Pak Tamir, paling sebulan mung 300.000 oleh kok. Tujuane napa? Bocah-bocah nom kuwi men seneng mlebu masjid. Senajan to awale golek kuota gratis. Lah didelok kan ketok rupa-rupa miskin kuota. Oleh nganggo kuota masjid syaratnya kudu sholat jamaah ning masjid. Keren Pak Takmir. Nggih mboten? Kemudian dikasih undang-undang. Undang-undangnya apa? Boleh menggunakan wifi dan kuota dari masjid asalkan untuk delok ceramah dan pengajian. Ora kok delok wifi masjid sing mau delok cewek jilbab ngemut es krim umpamane. Aku yo ndelok. Kan aku kon komentar. Pengalaman matamu pengalaman. Nganggo wifi masjid sing didelok Maria Ozawa. Nganggo wifi masjid sing didelok sing diadelok aplikasine micet. Malah digo ngeslot matane. Mila lah iso wifi ne masjid, passwordnya apa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dadi lek arep ndelok sing macem-macem wedi karo inna lillah. Kula njajal Pak di satu masjid, tak kei wifi. Bocah-bocah nom gelem ning masjid. Itu bagian dari manajemen masjid modern. Soalnya napa? Di saat yaumal la dzilla illa dzillu, di hari kiamat yang nanti tidak ada perlindungan kecuali perlindungan dari Allah. Salah satunya siapa? Rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Bocah enom sing seneng ning masjid. Bocah enom seneng ning masjid. Itu termasuk 7 golongan yang besok akan mendapatkan perlindungan dari Allah. Kuwi padha karo bocah lanang pacaran kalau bocah wedok, kok sing wedok ngomong, "Ayo Mas mesum." Sing lanang jawab, "Inni akhafullah." Sorry Dik, aku takut dengan Allah. Itu dapat perlindungan. Tapi lah bocah buaran ora mungkin. Ora diajak wae mapan. "Ayo Mas, kelon wae Mas." Sorry Dik, aku takut dengan Allah. Ora mungkin, kecuali sing ngajak Bu Barokah. Bocah cilik Pak, masjid ramah dengan anak kecil. Kan kadang-kadang wong tua niku egois. Begitu Ramadan masjid nembe rame-rame nih, ada larangan dari takmir, anak kecil nggak usah ke masjid. Nanti khawatir mengganggu khusyuknya orang tua menjalankan ibadah. Saya beberapa masjid ketemu ngoten niku Pak Tamir. Lah kula jawab, ini orang tua yang egois. Besok itu di dalam surga ada satu tempat yang paling menyenangkan, namanya Darul Faroh. Tempat itu diperuntukkan bagi orang yang mau membahagiakan anak kecil. Mila la iso masjid Baitul Muttaqin ramah anak kecil. Lah kok lah rame piye Gus? Wong tua niku egois. Kadang-kadang orang tua mengatakan apa? Ramenya anak kecil bisa mengganggu khusyuknya ibadah orang tua. Kalau orang tua mikir ramene anak ganggu khusyuke anak-anak, anak-anak juga mikir khusyuknya orang tua ganggu ramene anak. Nggih napa mboten? Lah anak rame kuwi lumrah, sing ra lumrah lak sing rame barokah. Barokah tambahin 100.000. Kayaknya barokah le. Senenge barokah. Langsung barokah. Terus Gus nyeken terus ora apa-apa. Sing penting cair. Ramah anak muda, ramah anak kecil Pak. Bocah-bocah supaya gelem subuhan ning masjid gawe program seminggu sekali. Buka subuhan ning masjid coffee morning. Bar subuhan gaweke kopi, gaweke sarapan. Pak Takmir jos. Loh, saniki murah-murah lak ditanggung bareng-bareng niku iso, Pak. Kadang-kadang masjid itu tidak ramah. Kaya kula wingi ngaji teng Sukabumi. Pucuk gunung, golek masjid niku sing ana kamar mandine wangele ra umum. Begitu ana kamar mandi malah dikunci saka njaba. Alasannya apa? Khawatir nanti orang pakai kamar mandi sembarangan. Kowe iki arepe sedekah wong ngising wae hitung lho tak kandhani. Padahal saniki wong gawe WC kalau gawe masjid kira-kira pahalane kathah pundi? Kathah sing gawe WC. Soalnya napa? Mlebu masjid ora betah karepe pengen cepet metu, lak mlebu WC betahe ora umum, ora metu. Mila saniki jenengan persani, endi-endi SPBU niku luwih rame dibandingkan masjid. Soalnya napa? SPBU WC-ne 24 jam. Masjid malah ditutup. Kula teng Gresik, ajeng mlebu masjid Pak malah dikunci. Alasannya khawatir malinge mlebu masjid. Lah kula kandha, lah ana maling mlebu masjid, kudune takmire bersyukur, kudune wargane isin, maling wae ning masjid, mosok awakmu ora. Ayo nggih napa mboten?
Malingnya gagah, Cuk. Padha karo bulan Ramadan beberapa tahun yang lalu, ana wong nesu-nesu gara-gara ana asu mlebu masjid. Lah kula seneng asu wae gelem ning masjid, mosok awakmu kalah karo niku sindiran, niku sarkas. Asu ning masjid, mosok barokah ora. Barokah. I love you. Itu manajemen, Pak. Manajemen masjid modern. Digawe seneng kemawon. Umumane malam minggu daripada bocah-bocah pacaran yang jobo. Tuh ngundang kene pangan bareng-bareng karo guyon-guyon. Wong seneng ke entuk le. Sing ra entuk siji napa? Maksiat. Seneng-seneng niku angsal. Umpamane awakmu ning kono malam minggu ning latare masjid. Ya wis daripada macam-macam ning jobo sekali-kali nyetel layar tancap ning ngarep masjid. Pasang karo nonton film Wali Songo. Entuk murah Pak Takmir. Tapi bocah-bocah dhewe niki akhlaknya terjaga. Itu termasuk rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid. Nonton bareng. Oh, film santrinya Gus Miftah. Ono aku duwe film. Kene Bu Barokah aku ya mantan bintang film. Ngerti film Ibu Barokah judulnya apa? Beranak dalam kubur. Untuk apa duwe masjid menarane dhuwur-dhuwur tapi ora makmur, betul? Sesuk takmire dihisab. Sapa jenenge takmire? Kaji Imron. Karo malaikat munkar nakir, nggih kula malaikat. Masjidmu makmur apa ora? Dijawab karo Kaji Imron, kamu nanya. Akhirnya malaikatnya nesu digebuk Kaji Imron. Begitu digebuk Kaji Imron bengok, bercandia. Ya tau bareng-bareng Masjid Baitul Mutakin ki mboten namung megah bangunane tapi juga rame jamaah. Digawe sing menarik-menarik mawon, Pak. Digawe seneng mawon. Lah kula niku teng masjid nggih nyuwun sewu. Jenengan tahu krungu critane Nuaiman. Sing ana wong wuta nguyuh ning mimbar. Mergo kali Nuaiman iki nyuwun sewu masjid iki digawe santai walaupun tidak harus seperti Nuaiman. Nuaiman iku sahabate Kanjeng Nabi sing paling koclok nih. Kanjeng Nabi mau diprank kok, isu-isu sowan Kanjeng Nabi nggawa bakul panganan. Akhirnya Kanjeng Nabi seneng, wah aku ditraktir karo Nuaiman. Kanjeng Nabi dahar, Nuaiman dahar. Rampung dahar, Nuaiman lunga. Kanjeng Nabi takon, "Hei Nuaiman kok ora mau bayar?" Napa jawabe Nuaiman? Napa ya pantes umat kok bayari Nabi. Jadi besok lah diajak karo Bibidin, lawan kontraktir, apa ya pantes to Beb? Bocah hadrok ono bayari Habib ngono e. Cocok ya Lia ngono. Kok sampe sapa sing ngajari? Miftah Beb. Oleh Bibidin miso dancuk kok Miftah ya. Aku ngerti ayo Gus mangan cangkemmu butuh tak traktir tapi. Sego megono 2000 enteng. Lah niku Nuaiman niku nyuwun sewu, salat. Ana wong wuta niku salat teng masjid. Wong wuta takon, "Ainal hamam?" Di mana toiletnya? Delalah ketemu karo Nuaiman, dituntun Pak teng mimbar masjid. Akhirnya sing wuta niku nguyuh teng mimbar masjid. Kok kowe nguyuh ning kono? Lah jarene WC kan aku picek. Sapa mau sing nuntun aku rene? Nuaiman. Endi sing jenenge Nuaiman? Sisuke mangkat melih teng masjid goleki Nuaiman. Padahal ning ngarepe niku Nuaiman. Lah wong wuta ora ngerti lak niku Nuaiman. Takoni karo Nuaiman, "Kowe goleki sapa?" Nuaiman. Dituntun kalih Nuaiman teng Sayyidina Utsman nembe sujud. Kowe lak pengen ngerti sing jenenge Nuaiman iki lho wong nembe salat, tidak Pak kalih Nuaiman. Padahal Sayyidina Utsman. Dadi guyone wong biyen iki luwih pekok tinimbang awake dhewe lho tak kandhani. Kula tak takon kalih tiyang mriki. Gusti Allah niku kira-kira iso diajak Gojek napa mboten?
Ayo saiki iki rada jeru iki. Gusti Allah niku kira-kira iso dijak guyon apa ora? Iso. Umatnya Nabi Musa niku kekeringan, kemarau panjang, bertahun-tahun ora ono udan. Akhirnya Nabi Musa niku salat istisqa, salat jaluk udan. Setelah 3 kali salat, udan ora mudhun. Nabi Musa takon, "Gusti, kula pun istisqa kok mboten udan?" Dijawab karo Gusti Allah, "Lak pengen udan lakonono 2 perkara. Siji, umatmu kudu akur, kudu rukun. Nomor 2, golek waliullah sing jenenge Barok." Lah Nabi Musa takon, "Ora barokah, barok?" Iki susu barokah tak sanad meteng lho iki. Barok, ana sing maca barek. Lah niku nyuwun sewu, Nabi Musa takon, "Gusti, lah napa kok kula kedah goleki waline jenengan sing jenenge Barok?" Napa jawabannya Allah, Pak? "Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat." Karena si Barok kuwi iso gawe guyu aku sedina minimal ping 3. Dadi Gusti Allah niku ya iso diajak guyon. Akhirnya Nabi Musa ketemu karo Barok. Nabi Musa dawuh, "Kowe ndonga karo Gusti Allah men udane mudhun ning umatku. Jenengan pirsa dongane Barok niku napa? Ya Allah, napa banyu udan niku pun mboten manut kalih panjenengan kok mboten kersa mudhun teng umate Nabi Musa." Krungu dongane Barok, Allah niku mesem. Mila bocah jomblo-jomblo lelak golek jodoh, kowe dongane karo guyon ora apa-apa. Ya Allah, bila barokah itu jodoh saya. Atau lah barokah jodohne wong. Ya Allah, bila bu barokah jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Jadi donga iki kadang-kadang guyon. Kaya kula mbiyen zaman pertama kali gawe pondok, gawe mujadah malam Minggu Pahing sing wingi ulang tahun ke-11 niku. Malam Minggu mujadah, seminggu sakderenge rong duwe duit, bojo kula matur, "Mbah, seminggu meneh ngaji, rong duwe duit." Meneng. Kula ndonga kali Allah. Ya Allah, kula benjang malam Minggu pengajian. Pengajian gen kula mboten enten kotak infak ya Allah. Ora ana sumbangan ya Allah, beda kali Baitul Muttaqin ya Allah. Lah nganti malam Minggu benjang kula ora duwe duit. Kula ora iso nyuguh jamaah kan aku malu. Amin. Ya alhamdulillah cukup. Jadi kadang-kadang donga ki entuk guyon, Pak. Ayo kuwi, kowe pacarmu dimbat karo wong liya, ya Allah, bila dia jodohku, jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah. Tapi ingat, kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu. Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia tidak ditakdirkan untukmu. Iya. Yang jawab mana sing nom kene sing gadis jenenge sapa? Sing gadis jenenge sapa iki? Mbak E. Sapa? Vida. Ya Allah, bila Vida jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila Vida bukan jodohku, barokah juga enggak apa-apa ya Allah. Oh no jahat. Amin matamu, amin. Malah barokah rabi karo aku repot aku. Niku Pak, manajemen mengelola masjid. Supaya napa? Anak kita terhindar dari maksiat. Kalau anak kita terhindar dari maksiat, ingat kata Imam Syafi'i, syakautu ila waqi'in su'akhifdi, fa'arsadani ila tarkil ma'asi, fa'akhbaroni bi'anal ilma nurun, wa nurullah la yuhdalil asi. Orang itu kadang-kadang ilmune, otake dedel, mergo kakean maksiat. Aku sambat marang Kiai Waki, kenapa saya kok susah menghafal? Jawabannya Pak Kiai Waki nopo? Fa'arsadani ila tarkil ma'asi. Beliau memberikan petunjuk kepada saya untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa'akhbaroni bi'anal ilma nurun. Beliau mengkabarkan kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang-orang yang bermaksiat. Mila anakmu dijogo. Songko maksiat. Carane pripun dicedak ke karo masjid. Wih kaya Vida dan kawan-kawan. Tak calanang nyenggol-nyenggol awakmu, senggol dong matamu. Ngono kok. Malah kowe nantang-nantang senggol dong. Sing teko ya Imron. Oleh hanyari ya. Canono ngono do. Ingat, Mbak, ingat kata Gus Miftah. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, yakinlah
dia adalah imam terbaik untukmu. Wah. Semoga Vida berjodoh dengan Haji Imron. Amin. Imron, amin. Yalah. Bono lupute karo barokah Ron Imron. Sampun jam 1:30. Saya harus melanjutkan perjalanan saya ke barat untuk mencari kitab suci, malah kaya Sun Gukong. Mas hasbi Robi bareng-bareng, mugi-moga masjidnya megah jamaah kebak mewah, amin. Hasbi Robi Jalallah ma fi qalbi Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Allahumma rizukna istiqamah, Allahumma rizukna bi ziyadatil ilmi wal rizki wal ibadah, Allahumma rizukna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rizukna dzurriatan thayyibah, Allahumma rizukna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah, Allahumma rizukna bi alfi quwwah, Allahumma rizukna bi alfi barakah, Allahumma rizukna bi alfi karamah, Allahumma rizukna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rizukna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya takmir dan panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.